harta matabat. Hubungannya apa? Orang kok kowe iso teko kesenian harta martabat barang iki teko ngendi? Lho. Iki hubungane kesenian karo harkat mata martabat iki opo? Lho. Wong nek wis duwe kesenian, ala dhek iki ora duwe harta, tapi mempunyai kesenian. Nah. Wah, tenan aja. Eh, mumet ta we? Apa ada mumet? Lagi penonton ya mumet iki. Kok iso ora karane penonton mumet. Lah ngopo wong mumet didelok? Lho, Pak Wes aja ngundang-undang penonton. Ini malam ini malam yang malam Minggu. Malam Minggu. Aduh. Seru loh, Pak. Malam yang indah. Wah, indah enggaknya dia tuh, Pak. Keindahan malam ini terletak di manakah? Terletak di mana ya? Pak anak kowe iki aja buyu wae, Bapak iso. Bapak iso ngarani malam ini adalah malam yang indah. Iya, ini adalah hari kita. Hari kita kok iki hari Sabtu, hari Sabtu malih, Pak. Hari iki Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Ora ana hari kita iki ra ana. Mboke ndelok nang kalender. Kalender Jepang, kalender ngendi wae? Iki hari iki lho, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Hari-hari kita iki, hari kita iki. Ning hari ini lah iki lagi ana. Maksudnya ngene lho, Nyok. Kok Nyok to? Kok aku mah. Ini memperingati hari wayang dunia, maksudnya gini. Ah, oh, bengi, bengi ki hari ini. Sekolah mau esok jam di bengi wis memperingati. Mau esok kok jam di bengi? Ini pikiran sih. Ya mana wes jangan tak sego piro. Bapaknya nek ngendika, ngendika iku kudu cecok. Angel mender ya omong aku. Lah ora dadi garap to, Pak, Pak. Maksudnya itu begini. Lah ya begini. Bagaimana? Malam ini, ya malam ini pagelaran wayang orang saudari itu diikuti oleh orang-orang khusus. Loh, berarti nek dadi kinder kene, Pak. Lagi diikuti loh. Ini. Penampilan malam hari ini itu memperingati hari khusus. Hari khusus. Loh. Iya tapi apa sih sih? Apa hari kita kan? Hari kita. Hari khusus. Tak ada nih omong. Kini Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, wajib. Jeneng hari ini. Nama-nama hari ini. Hari khusus loh. Kok malah tambah jeneng sih hari khusus loh. Mau hari kita ini hari khusus. Tambah loro. Itu mau menawain orang diikuti hari kinder dengan ini. Aku tak rasa. Iki apike lak dhewe lelagon. Lelagon apa? Apa? Lah mbok iki mbok menawa enten permiso sing nyuwun lagu. Ha engko nek semene nyuwun kabeh semengi ra rampung. Ora rampung. Wong pojokan kok ana apa ame njaluk telu lho, Pak. Tau tanya sambil kamal kan. Oh, semene bane lho iki. Njaluk kabeh repot to kowe. Wes sing cekel lho, Pak. Rasa njaluk kabeh. Yo kok senesu to, Pak, Pak. Maksudnya itu mbok menawa salah satu saja. Salah satu nyuwun lagu nek ora enak ya wis. Kok nek salah satu liyane Mary lho, Pak. Heeh, piye Mary piye ayo. Manut lampu kuwi. Manut lampu iki. Oh, pertunjukan kok manut lampu. Ya kuwi njaluk satu lagu. Apa Mbak Sinden, Mbak Sinden rae. Eh, iya. Sinden. Monggo. Kowe njaluk sing wong tuwa njaluk.
ini sing rada apik kae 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 Mariaton tuwu Marian. Hai. Kita hormati guru sinden. Silo. Halo. Aja nyun jenengan. Kowe lak yo maksude ngene lho, nyuwun lagu sing nembang jenengan. Terus lagune apa? Lae gak sapa kuwi masak kowe nyangene wis 6 taun ora apal-apal to. Njaluk lho ora nantang lho. Yes, Mbak E. Mbak sapa? Mbak, aku nek lagi bapak ngene kudu ngeprok aku. Ambek janji keprok. Mbak lagu Mbak sing bayang, Mbak. Sapa? Lagu nek muni kabeh kuwi kabeh meri. Njaluk sapa? Njaluk sapa? Aku males bapak kok. Bapak sing Mbak Sekar, eneng Mbak Ni. Ambo wis kabeh lae njaluk siji yo. Ora yo nek tembange kur ora apa-apa, nek tembange mung solo. Nah. Yo wis ra kudu solo sragen yo entuk ngawi. Budaya luas. Matur nuwun. Nah. Dinas kebudayaan nak bingung lho. Monggo bar kok kene ning gon balapan. Ngopo ajebleske ngene. Sing gayeng. Thank you.
emak tenan. Orang sing emak iki apane? Apa? Sindene emak. Ora sindene apa suarane? Kudune lagune apa kok sindene emak? Dari lagu itu yang melakukan adalah seorang sinden. Iya. Oke, betul. Maka dari itu kita harus mengagumi seorang sinden. Iya. Oh iya. Nek apik boleh. Lagu mule lagune sing kita ajarane maksude ajarane wong ora dakwah kok ajarane. Kowe ora ngajari apa-apa lho. Lagu iki mong. Lha ora ngajari apa-apa. Ora sedene lagune iki mung ngowo pitutur. Nah, maksudnya itu. Nah, op pituture apa? Pitutur apa? Kita harus takwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Karena itu adalah tuntunan ya aturan. Nah, itu tercantum dalam Pancasila sila ke-1. Bunyinya ketuhanan Yang Maha Esa. Pinter lho anak Pancasila ya, aku wis ngerti lho. Ya, bapak kaya-kaya lahir mungkin tahun piro? Tahun 0. Ya aja aneh ke lho pak. Pak Karno ini konco TK umangsa. Pak Karno, sik. Pak Karno ini Pak Karno. Pak Karno jogo tiket kuwi. Aduh iki angel iki. Angel. Kok iso? Lah Pak Karno sing ngendi? Karena toying. Ya Pak Karno pahlawan kok umangsamu ya apa? Oh, Pak Mator. Nah, Pak Soekarno. Nah. Jogong, gak salah. Matok nanti. Ki ana mbok menawane Pak Mundut, Pak. Awas. Ki dicek situasi COVID. Dicek e piye? Yo, Pak. Vaksin fitta. Tak kira baikkan lho. Lah apa sing diunjake nyamuk baikkan. Lah kene plate iki lho. Lah nek desa ketane piye? Apa iki? Iki mau taksi. Kok taksi? Tanggung jawab kok pak? Medi ya kok bisa medi? Coba enak pak mundur lagu apa orang? Orang enak orang kok sesek pak sesek petangnya melancong lho. Sumpah. Sumpah apa? Panganan coklat. Oh, coklat. Kaya apa no? Coklat. Eh, kurang enak lho. Coklat lho. Coklat. Ini coklat ini. Oh, coklat toh. Tahanmu apa? Tahanmu datang ya? Murai, eh? Nak kok kumpul-kumpul gini? Ana rodok boyoken lah. Nanti coba. Lah, dikene. Yo, iki apa? Coklat. Iki kan abang kok iso coklat. Abang. Oh, palsu iki. Eh, palsu. Palsu ra kena. Eh, cacinge ora pareng. Ya, palsu. Kowe dosa lho, Pak. Kok iso wong tuwa bocah entuk lho, Pak. Terus, dit 400 mbok gawe dhewe lho, Pak. Sumpah, Gong. 400. 100. Balah iki piro? 100. Iki piro? 100. 200? 200. Iki piro? 100. Iki piro? 100. 400. Ya. Iya, gue. Apik ya. Bang Indonesia iso nggae petang terus. Sampe bapak ya.
aku mau usul karo Pak Jokowi ya. Usul apa? Iso duit iki sak mene kuwi sak M. Wadi 100.000 jentrek-jentrek. Iya ora enak. Cilik-cilik mah. Ora sak iki sak M. Ndel apa sak M per? Ambuh. Es, iki enak pamundutan. Enak. Dito, ora enak no. Kowe iki pamundutan apa ya, Mbok? Pundut iki sakno. Oh, iki maksude iki bencake kosong kan ngebaki. Iki ono kok nganggo detik iki. Penonton kita tuh kreatif, guys. Kreatif, guys. Berarti dikeki de 100.000 ya toh. Kon numpoke sing utuh. Dikepak iki wis balet meneh. Meneh. Iki wis sinten nggih? Niki enten panyuwunan apa niki? Kaji. Wah, kaji. Kaji. Apa kaji? Apa iki kaji? Aduh, ana manyuwunan lagu napa? Kok malah ditawake ya diaturi apa sing luwih gayeng ngono kok. Sing luwih gayeng obong-obong pripun? Kowe iki durung lae iki ora diobong lagun lho. Bebas. Bali wayang dunia tuh kita bebas. Ya bebas kenone kok aja kebebasan kok sing gayeng ngobong-ngobong. Ngobong kowe apa? Lah nek gayenge apa? Ya sambal kemangi apa-apa. Nah, Ibon, sambal kemangi. Kenapa iso to, Pak? Ini peteng kabeh. Peteng kabeh. Apa iki lagune? Nyuwun lagu napa iki? Napa dalang sing bayang napa Pak Dalang? Ngobong ikan. Wah, ngobong. Ipane sopo? Ayo ya. Wong jogo lho iki. Wong jogo apa wong jero iki? Wong jero iki.
jekan labung wis cukup. Ya. Lanjut besok kemis meneh. Ya. Iki dereki ndoro. Iki dereki ndoro sih. Ya. Wis cukup? Cukup. Ambekan mau senen kemis ngopo? Apa? Ambekan mau senen kemis ngopo? Ya wong kene iku ono mirip podo kowe ya podo. Lah sa dereki ndoro. Ya.